apa lho? Nah, aku sing ngomong ke sampean sing neruskin ya. Kowe muni gundul sing banter malah disawer. Mosok to? Ora percaya. Ngene aku malah ora iso mulih piye? Aku mau muni kula Pak Gundul, kula siswan bugel ngono langsung 100.000 kok. Mosok? Tenan. Tenan. Tenan lho ya. Kula kan siswan Pak Gundul, 100.000. Maha wedi. Mbok jajal conto nisik, Jal. Metu apa ora? Aku pengen weruh. Aku mau mlebu bleng salaman karo Pak Gundul. Dalam ngasuman Pak Gundul bugel 100.000. Mbok saiki contone. Nggih to, Pak. Loh, tak ayo. Heh. Targene. Aku wedi aku, Mas. Conto nono, ya wis terkeo. Yo, nggih. Kok nek ngapusi, kok sing dibeles sampean lho ya. Oh, Pak Gundul iki piyane berbudi. Iki wakil. Nggih. Tenan. Aku mau sowan langsung 100.000. Wilijensian Bapak Gundul. Nggih. Alhamdulillah ya Allah, kowe kok ya pinter mendang, Mas. Nama Eva. Siapa? Mbak Eva. Cepet. Ditibali Pak Gundul. Ditibali Pak Gundul. Swear. Ayo, karo diici sisan. Diici sisan. Diici ora. Diici sisan. Wong kuwi mau ki sing dicepakke 5 ya. Eva. Ayo, ndang. Nah, Dev, ayo Mbak Eva. Bengkok sowan Pak Gundul itu 100.000. Matur karo Pak Gundul. Kula kang sowan Pak Gundul. Saya itu, wah, bos, wah.